piro? Kula umure 117. Kok isih tengen kupinge? Kula mripat yang mboten ciri kuping nggih mboten budhet. Mame napa niku? Kula mame biasa nek ning kalih madang men mboten mesti 5 dina kula madang pun kena napa-napa pun mboten pola. Oh, ngeten nggih. Kita Mas kula monggoro. Ora pengen sugih. Piring janji paringi waras slamet. Oh niku mawon nggih. Nggih. Ora kepengin sugih, Ah, mboten. diparingi waras slamet. Nggih. Niku pun kula anggap sugih nggih to. Nggih, nggih. Ah nggih ajeng sugih niku nek lara-lara ya padha wae Kula didongak-dongake sehat. nggih nggih nggih. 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 Niku wae dienggo tuku kinang. Nggih nggih. Anu Mas, Napa? wong urip teng alam donya niku mung sepisan to Mas. Nggih. Janji mboten teko. Mboten anu pikirane niku nggih gawe encer senajan ra duwe ning nek paling waras slamet iso nyandang madang sono tepi kelurang. Nggih, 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 nggih. Nggih mboten. Nggih, bener. Ning nek wong teko kancane setan. Nek wong Nek wong mboten kancane teko setan ra doyan. demit ora ndulit. Ah ngoten niku. Setan ora doyan. Walah, walah, walah. 117 Mbah sinten asmane? Kula namine Suparni. Suparni desa pundi mriki? Niki Sadang. Sadang, Nggih, Kecamatan. Kecamatan Nanggulan. Oh, Nanggulan. Kabupaten Wates. Nggih. Dongak-dongake. Nggih, nggih. Nggih, mangke niku slamet. Wong urip teng alam donya janji mboten pekok. Baju mboten pekok nggih. Nggih, pokoke pikir niku dienggo gawe etel. Etel niku nggo duwe gampang ning- to. Nggih. Nggih. Ngger paringi paras slamet iso nyandang iso madang nek tepi kelumrang. Nggih, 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 bener, bener. Dadi sing penting pikiran ora sangrangsang. Nggih, nggih, nggih. Trimo ing pandung, Nggih, nggih, nggih. bersyukur. Nggih. Wong Ora nek jalan kono. kula ndung para sak dinten-dintene mesti diparingi mboten ketang keting. Ning kok trimane sing kurang. Kurang. Leres. Gitu. Leres. Leres. Nggih pun kula didongak-dongake tak nyuwun Nggih, pamit, tak terus nggih. ke lampah. Akan sugeng Nggih. pun. Nggih, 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 nggih. Nggih. Turun nggih. Nggih. Besok iso ketemu malih. Ketemu mangke Ora Sadang. ketang ngimpi. Sadang. Oh, sehat sampean kula ben itu sehat. Nggih. Kula tuh saya bakul lider-lider terus Nggih. bisa sandang. Tapi nek sehate wong lanang iku pengen rabi terus. Wah. Nggih, ngeten nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Derekaken Nggih, Mas. nggih, nggih.